Dongeng sebelum tidur. Sopo kuwi? Maklek wis jam 12 bengi bakal guyu cekikian. Kuit, aku lagi nyapo. Sing lakoni kowe nyapo kok dadak takok aku. Enek berita lucu neng Konoha kuwi koruptor ora dicekel, tapi malah diingu. Aku lagi kemah. Lah terus Kowe mesti ra iso camping. ngecek aku kowe. Sekuit mesti ra duwe tenda. Kerasane aku kowe. Iki lho, celekno matamu. Delok tendoku aja taput. Sik to iki lho sawangan tak dudui. Pendo larang banget otomatis yang bisa bangun pakai remote control. Saiki celekno matamu. Daput nyapo iki. Kuit tendomu kok ceper bentuke apik banget, aku melek-melek. Oh, tenan itu keren. Gato lucu, tendo lah toko larang dipasang malah ruwet kabeh. Iki piye terap? Patrick catet carane. Disuwek, Tendo koclok dihapusi seller aku. Patrick catet dikepuki. diduduk. Matane malah ruwet kabeh. Piye iki? Sekuit baling-baling. Sontoloyo rasakno iki. Iki. Kenek. Aha.